Sawarka kuwi mau anake Prabu Bima Narakasura sing wis suwargi. Prabu Sawarka kuwi mau bakal tak koroki kupinge, bakal tak pengaruhi supaya wani karo para Pandhawa, luwih-luwih wani kelawan Ratu Dwarawati Prabu Kresna kang isih kapernah eyange dhewe. Wah inggih ngestaken dawuh didum gaweane. Ya. Jebule Sengkuni ora kena sinangga enteng. Wis tak ketok kekuatanku, tak dupak sak rosaku, tak kampleng sak kuwate tenagaku, ora ginawe rasa. Tak tibani kuku Bancanaka, beset wae ora. Tak tibani gada sing kondang sekti Mandraguna, wujude gada rujak polo, babar pisan ora ginawe rasa. Apa kelakon Baratayuda Jaya Binangun ora rampung gara-gara mung kasektene Patih Sengkuni. Piye, Gong? Oh, dadi awakmu wis ngerti nek Patih Sengkuni iki sing asli iki sekti. Aku wis ngerti. Oh. Mergo apa Patih Sengkuni ke sekti? Mergo duwe aji-aji sing jenenge aji-aji Lembu Sekilan. Oh, aji-aji apa? Lembu Sekilan. Wong iki ketoke ngantem, rumangsane sing ngantemi banter, ning ora apa-apa, mergo kurang sekilan. Oh, ngono. Heeh. Dibacok to. Rumangsane sing bacok ki wis kenek, ning sejatine ora kenek, wong kurang sekilan. Oh, Patih Sengkuni duwe aji-aji Lembu Sekilan. Oh iya. Wong sak donya ki sing duweni aji-aji Lembu Sekilan mung loro. Sapa? Siji Patih Sengkuni, loro bojoku, Truk. Oh. Patih Sengkuni karo bojoku. Oh. Ning bojoku saiki wis diguwang aji-ajiane Lembu Sekilan. Sebabe apa? Lah pas malam pertama aku karo bojoku, rumangsaku ya aku wis kenek, tibake ra kenek. Lah wong kurang sekilan kok, Truk. Oh. Kapan metenge? Lah iya. Rumangsamu iku ta. Dara, piye? Kowe rumangsa kalah Yayi? Iya. Piye pengabesane Patih Sengkuni? Ngene ya, Dara. Aja mung nganggo akal ning gawenen akalmu. Sing mbok karepne piye? Kowe apa lali? Siadi apa lali? Rikala lelakon jaman lelakon pendadaran siswa Soka 5 biyen. Iya, aku eling. Nalika lelakon pendadaran siswa Soka 5 biyen, Pandhawa karo Kurawa lagi gegladen ing olah kasekten. Para Pandhawa karo Kurawa rebutan sing jenenge Lengatala, Yayi. Lengatala. Ya. Satemah Lengatala mau jegur ana sumur, saka pintere gurune Pandhawa lan Kurawa ya kuwi Pendhita Durna. Lengatala kuwi mau dijupuk nganggo sawijining suket. Dijupuk nganggo suket. Ya. Sakwise Lengatala munggah ana lambe sumur, Lengatala mau disenggol karo Patih Sengkuni. Satemah Lengatala kutah ana njrambah. Siadi kelingan apa ora? Sakwise Lengatala kutah, Patih Sengkuni nglakoni apa? Patih Sengkuni banjur gulung ana ing Lengatala kuwi mau. Kamangka dayane Lengatala mau yen kenek ana raga, yen kenek ana saranduning badan mau ora bakal tumama karo wujuding gegaman lan pusaka apa wae. Kulite malih atos, tinatah mendat jinara menter, pinaku bendal, binedel jondel, Yayi. Wah, Sengkuni sekti tenan.
Lah banjur apa kira-kira Pandhawa bakal kalah musuh karo Patih Sengkuni? Yayi, senadyan kasektene Patih Sengkuni banget ngedapi, nanging Sengkuni tetep ana pengapesane, tetep ana pengapesane Sengkuni mapan ana ngendi? Omongo marang Werkudara. Yayi, dipikir nganggo nalar wae. Kira-kira nek Lengatala utah ning Drambah terus dinggo gulung karo Patih Sengkuni mesti ana saperangane awak sing panggone nyelempit ora keborehan Lengatala. Wis paham burung? Durung paham ki. Lengatala kutah. Yo. Patih Sengkuni gulung. Heeh. Lah kuwi mesti ana bagian ragane Patih Sengkuni sing panggonane nyelempit ora keborehan Lengatala. Wah. Aku urung paham. Sampeyan pengen paham apa ora? Aku pengen paham, Bagong. Tak bisiki kelemahane Patih Sengkuni. Bagong wis ngerti. Kowe wis ngerti tenan. Sampun. Yo, aku bisi ana 400. Mosok bisiki dadak bayar. Zaman saiki apa-apa kudu bayar. 400 bisiki tok 400. Gelem ora? Ngene 400 lumayan kena nggo micet. Gendong dong. Pun mudeng napa dereng? Wis. Dibisiki malah guyu piye? Piye Werkudara? Wis paham apa durung? Jajal kandhane Bagong karo kandhaku padha apa ora? Yo. Padha apa ora? Wah, kok beda. Kok beda, Kang? Lho, Sinuwun Dwarawati Prabu Kresna bisiki apa? Aku bisiki yen pengapesane Patih Sengkuni mapan ana dubur Cantaka. Dubur Cantaka. Iya. Lah kok beda karo sing dibisiki Bagong? Kowe mau apa to, Gong? Ngomong apa? Aku bisiki silit iki aku. Lho, iya kuwi artine iki padha, tapi wong Jawa iki mbok yo dialusne to. Wong ana tembung liyane kok dubur Cantaka ngono lho. Terus jenenge kuwi engko dikandhani basa halus ora mudeng. Ya ing kono Petruk lan Bagong saiki Werkudara tindakno pengapesane Patih Sengkuni mapan ana dubur Cantaka kuwi mau. Ayo kowe maju neh Gus, ngejak pirang dina kowe tak ladeni Werkudara. Wah, aja gembilu ndasmu Sengkuni. Werkudara wis ngerti, Werkudara wis mudeng pengapesane Patih Sengkuni. Bola bali ing wong elek pengapesane ya elek. Aja semekean, aja gembilu ndasmu. Werkudara ngerti pengapesane Patih Sengkuni mapan ana ing dubur Cantaka. Aduh mati aku. Wah!
mati aku ya mati aku aduh ya Sengkuni tiang sae Sengkuni tiang jujur culno aku dara culno aku Werkudara Petruk dalem iki nggone sing ndi walah wis gerang ora roh masaku tak silakne sik sarunge iki lho ya ampun wong silite patih kok kadasen lho mangsaku endi nggone sing ndi nah niku lho sing enek lingire niku lho nah nggih niku pun niku blus selesai ada mati aku iya Werkudara mati aku Sengkuni tiang sae Sengkuni tiang jujur bola bali wong elek pengapesane ya elek ing kene wis pirang-pirang taun Pandhawa mbok sengsarake wis pirang-pirang taun Pandhawa mbok kuya-kuya ing kene marganing patimu Sengkuni senep aduh aja cok iki ambu apa ya iki aku kaya tau roh ambu iki ning lali Gong Bagong dalem Mas ambumu keringetmu ra enak lho njaluk parfum Ndara Werkudara lho Ndara Werkudara duwe parfum duwe dan nyuwun parfume kula apa ya iki ya Werkudara wis sirna sing dadi memalaning jagat angkara murka wujude Patih Sengkuni masuk ora tuwa diamboni silit ing kene maraganing patimu Sengkuni
kurang luwih ceritane kaya mangkono. Dursa Subala. Wah, Pandhawa sing jarene wong apik, sing jarene wong becik, tinemune jebul wong kejem, pancen kaya mangkono. Negara Yawastina iki tinggalane leluhurmu, ya leluhurku. Para Kurawa. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane, negara Ngastina kudu bisa direbut. Lajeng caranipun kados pundi Kanjeng Eyang? Ngene. Tembang rawat-rawat ujale Mbok Bakul Sinambiwara yen to negara Yawastina sedhela maneh bakal misuda ratu anyar ingkang bakal kaju menangake dadi pimpinane wong sak negara Yawastina. Ya kuwi anak Abimanyu putu Arjuna sing jenenge Parikesit ya paripurna. Aku kelawan kowe kabeh kudu bisa gagalake wisudan ratu mau. Caranipun kados pundi Paman? Caranipun kados pundi Raden? Calone ratu kudu dipateni. Merga dina sak mengko kabar wis sumebar kiblat 4-5 pancer. Calon ratu kang bakal kawisuda dadi Nalendra ana negara Yawastina, si Parikesit nembe ilang saka negara Yawastina. Mula didum gaweane tak wenehi pakaryan kowe mubenga jagat iki. Munggah gunung mudhun jurang aja kongsi mandhek yen durung ketemu karo si Parikesit. Yen wis ketemu karo si Parikesit ora usah dadak leren ditakoni, langsung babaten gulune. Inggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Dene aku bakal nglumpukne kekuatan. Aku bakal tumuju ana ing negara Traju Trisna nemoni kelawan Ratu Enom sing jenenge Prabu Sawarka. Prabu Sawarka kuwi mau anake Prabu Bima Narakasura sing wis suwargi. Prabu Sawarka kuwi mau bakal tak koroki kupinge, bakal tak pengaruhi supaya wani karo para Pandhawa, luwih-luwih wani kelawan Ratu Dwarawati Prabu Kresna kang isih kapernah eyange dhewe. Wah inggih, ngestaken dawuh, didum gaweane. Nggih. Kowe Dursa Subala lan Wiruta golek ana si Parikesit yen wis ketemu paten ana. Aku karo si Suwela tumuju ana ing negara Traju Trisna. Didum gaweane. Nggih. Rujak sentul, siji ngalor siji ngidul, sego kupat sego liwet ora liwat andum slamet. Tuku dawet sak cendole katoke ngapret ketok kok. Kowe ngomong apa to? Kowe jane ngomong apa, Kowe jane ngomong apa lho? Tak tapuk cangkemmu engko. Budal dina iki
Segara bala kang tumingal perang campo samya medal lilir tatit wileting kota danyuwang gong mangun jang niti Patih Kala Ludraka kula wonten dawuh sinuwun Prabu Sawarka aku dadi ratu ana negara Trajutrisna iki ngenteni bapakku Prabu Boma Narakasura kang wis nyuwargi miturut kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara Kanjeng Ramaku Prabu Boma Narakasura dipateni karo eyangku dhewe Prabu Kresna ratu ing Gandharawati. Inggih lajeng kados pundi? Aku nampa surat utawa kintaka utawa nawala. Nawala mau babar pisan ora ditapak asmani nanging nyebutake mbok menawa layang mau jenenge si Kertiwindu. Kertiwindu ya Kertiwindu njaluk ketemu karo Prabu Sawarka ana ing tapel wates negara Trajutrisna. Kertiwindu kepengin ketemu kalian panjenengan Prabu Sawarka. Ya jarene yen manut nawala sing tak tampa Raden Kertiwindu kepengin gamblangake utawa nyeritake sejarahe patine bapakku Prabu Boma Narakasura. Makaten sinuwun ya. Mula kang saka iku kepiyakna kirapna Madyabala saka Trajutrisna tumuju aning tapel wates Trajutrisna ngombyongi lakune Prabu Sawarka anak Prabu Boma Narakasura ketemu kelawan satriya sing jenenge Raden Kertiwindu kuwi mau. Inggih nok non ngestaken dawuh muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih suraka palapa sing dadi lakumu. Muga-muga aku yen wis ketemu karo Raden Kertiwindu, Raden Kertiwindu bisa nggamblangke kepiye sejarah sing bener ceritane matine bapakku Boma Narakasura. Patih Ludraka sendika ngestaken dawuh sinuwun budal tira iki Prawadya samya samapta Musyaga arsa anggelar badhe manunggal sajuru-juru kumlebet kang
Aglaraning paseban jaba Bendara pingkang samudra Abrabusananing wadya tetinding proprawira Rekyana Patih Sudira Didem kang sami sumewa Werkudara kakangku ana apa? Ora krasa ya Di. Ora krasa yen aku karo kowe saiki wis dadi wong tuwa. Mripat iki dinggo nyawang apa-apa ya wis ora pati premana. Kuping iki rasane ya wis suda rungon. Lambe iki yen dinggo ngucap cok kadangkala ya wis pelo. Tangan dinggo nyekel apa-apa ya wis buyuten. Saiki aku Kang Sarta Yayi Werkudara kudu ngrumangsani wis dadi wong tuwa. Iya. Mosek iki ana sak ngarepku ana bocah-bocah nom-noman wis padha gedhe. Iki ngarep dhewe iki sapa tek rupane kok memper karo Setyaki. Inggih Wa Prabu. Dangu dumateng jiwangga kula pun putra dalem Raden Setyaki, kula pun sanga-sanga. Sapa? Sanga-sanga. Weh lah dalah. Terus mburi kae tek dapure kaya jenate Antarja. Kowe sapa le? Nun inggih Kanjeng Eyang, kula pun putranipun Raden Antarja, nami kula pun Danurwindo. Danurwindo lakar kados mekaten. Rumangsaku nek aku nyawang kowe kaya-kaya Antarja ki urip meneh. Nun inggih Kanjeng Eyang. Bekti kula katur Eyang, ya wis tak tampa. Terus sing mburi kae mencorong dadane kaya jenate Pringgondani. Sapa le kowe? Nggih, Sudyamastani Kanjeng Eyang, kula pun Sasi Kirana, putra Raden Gatotkaca. Sasi Kirana inggih lakar kasinggihan Kanjeng Eyang. Ya, bocah-bocah padha ngertiya. Iki wis dadi welinge para pepundhenmu Pandhawa
kowe ra kena meri. Mbok menawa kang bakal kawisuda dadi ratu mapan ana negara Yowastina kene ya kuwi dulurmu si Parikesit ya paripurna. Lan kang dadi patihe ya kuwi Aryadwara anak Samba. Kowe aja do meri karo kabegjane liyan. Dhuwur inggih ngestaken dawuh Kanjeng Eyang, inggih ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Nanging kuciwane calon ratu si Parikesit dina sak mengko murca saka praja, ilang saka negara. Durung cetha ning endi papan dununge. Mula kowe kabeh duwe kewajiban siji. Kewajibanmu sing angka siji ya kuwi jejaga marang kayuwanan lan katentremaning praja. Mbok menawa ana satru trubusaning mungsuh dom sumureping banyu. Lho nggih. Ewadene kewajibanmu sing angka loro ya kuwi goleki ilange calon ratu si Parikesit ya si Paripurna. Inggih. Mula wis ora usah dadak kesuwen. Padha tata-tata. Pisan dandan kapindho nglumpuk. Kaping 3 kabudalake. Budala dina iki ya nang benjing bidal gumuruh saking paseban Jawi kunging kang bolong obro busananira lir sore harsa madangi jagat budala dina iki wadya bola sika budha
Satya tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinarapan mring pro abdi aku wis tumeka ana ing tabel wates negara Traju Trisna iki ana pawongan ora ateges aku wangkuh ning pancen wae lagi iki Prabu Sawarka weruh mula aku mitambuh sapa kisanak kang rawuh ana ing tabel wates praja negara Traju Trisna kene Sang Prabu Sawarka aku sing kirim Nawala utawa kirim Kintaka ana ing praja Traju Trisna marang panjenengamu aku Kertiwindu anake Patih Sengkuni Patih negara Ngastina biyen ya aku sing nulis ana sajroning Nawala kang bakal njlentrehake larah-larahane sejarahe patine bapakmu Prabu Boma Narakasura ratu ing negara Traju Trisna biyen sing dipateni karo mbahmu dhewe ya kuwi Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna aku Kertiwindu sing kirim Nawala Tri Ari Kawuri utawa 3 dina kepungkur Weladiala ya iki sing tak goleki ya Raden Kertiwindu pancene aku wis mangerteni yen to Kanjeng Ramaku Prabu Boma Narakasura Suwargi sing mateni jagat ora ana loro kejaba mung Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna nanging kaya ngapa to jlentrehe kaya ngapa to gamblange panjenengan ingsun durung sumurup mula yen panjenenganmu pirsa kaya piye larah-larahe coba babarna kanthi cetha ora usah nganggo rasa durgama sangga runggi rekuh kang sarta pekiwa Sang Prabu piye bapakmu biyen Prabu Boma Narakasura jinempana ing angin cinandhe ngawiyat tumekeng pati ana ing lelakon Gojali Suta utawa lakon Samba Juwing Gojali Suta kuwi tegese Gojali bapak Suta anak perange bapak mungsuh anak kok iso mangkono piye biyen adine Prabu Boma Narakasura tunggal bapak seje embok jenenge Raden Samba kuwi gandeng tresna karo garwane bapakmu ya ibumu dhewe kang sesilih Dewi Agnyanawati Samba gandeng karo ibumu Dewi Agnyanawati nanging secara sesideman tembunge mlaha delik-delikan nuju sawijining dina
Raden Samba carem asmara lelumban ing asmara kekosok kang sari-sari ana salah sawijining pagedhongan dilalah dikawuningani utawa dikonangi karo bapakmu Boma Narakasura. Bapakmu buka lawang ning mripate Boma Narakasura, bapakmu ngeruwi dhewe bojone carem asmara karo Samba tanpa sandangan selembar pun. Ju tresna nganti ngetokke wujuding pedang ligan dibabat Samba, dijuwing-juwing kuwandane, dibeset-beset kulite nganti tumekeng pati. Mula ana lakon sing jenenge Samba juwing ya ing kene iki. Sapa sing ora muntab, sapa sing ora nesu, sapa sing ora mubal yen bojone digendak wong. Lah iki lho. Samba tumekaning pati, bapake Samba Boma Narakasura Prabu Sri Bathara Kresna. Yen to dongenge ceritane Prabu Kresna kuwi dadi titising Dewa Wisnu, titising dewa pengayoman, dewaning katentreman. Ning kabeh mau gombal. Kabeh mau gombal, nyatane Prabu Kresna malah belani si Samba sing wani tumindak culika. Meruhi kahanan kang kaya mangkono Prabu Kresna ngetokke wujuding Kyai Cakra Baskara. Kyai Cakra Baskara ditokke lumepas ngener janggane bapakmu Prabu Boma Narakasura tugel sirah gumlundung ana ing kisma. Bapakmu mati mbelani kasetyan kang suci, mbelani garwane. Kira-kira tumindake Prabu Kresna selaku mbahmu ngene iki patute diajeni apa ora? Patute dipateni. Lah rak ngono. Lanang tenan. Malaning rat leketeking jagat gelah geleng bumi panuksmaning jajalanat sukertaning bawana. Jarene Prabu Kresna titising Dewa Wisnu, dewaning katentreman, dewaning kabagyan, tinemune jebul kosok balen, belani wong luput, belani wong kleru, belani wong salah, wong tumindak sedeng dibelani. Aku ora trima Raden Kertiwindu, kowe ora trima, aku ora trima. Mula dina sak mengko bakal tak dadaki. Yen kowe ndadake ora trima karo Prabu Kresna tumuju ana ing negara Yawastina. Merga Prabu Kresna ing Ripalungguhan iki mapan ana Yawastina. Ya kanthi cara kowe mateni Prabu Kresna ing kono, seranane kowe bisa nyuwargane wong tuamu kang wis murut marang Kasedan Jati. Aja mung Kresna wae sing kok pateni. Sak Pandawane pisan sisan gawe ngelar jajan supaya saya kuncara sing dadi asmamu Prabu Sawarga. Yo bakal tak dadakane, aku bakal tumuju ning Praja Yawastina sak prajuritku ya. Yen pancen mangkono Kertiwindu bakal bantu kowe Prabu Sawarga, kowe bakal bantu aku ya, kowe bakal tak bantu. Aku mbok bantu apa? Kowe tak bantu donga, ngono. Ngono. Muga-muga lanang juritmu ya kanthi cara kowe gebak peperangan ana ing Praja Yawastina, ing kono kowe dadi wong lanang kang sejati bisa nyuwargake ramamu Boma Narakasura.